Sang Hyang Triniji Suci. Panglimbang 5 menit dina Rebu Kliwon tanggal 28 Mei taun 2020. Kapethik saka Injil Yohanes bab 16 ayat 12 tekan ayat 15. Kapitayan Katolik iku kapitayan asipat trinitarian. Tegese kapitayan kang kalandhesake marang pratelan pangakon menawa Gusti Allah mono asipat siji kanthi jejer telung pribadi, Yang Rama, Yang Putra, lan Yang Roh Suci. Banget ora gampang mangerteni apa meneh aweh panjelasan kapitayan kaya mengkene iki. Nanging ora gampang kamangerteni lan ora bisa aweh panjelasan kanthi gamblang dudu pepalang kanggo asrah kapitayan marang panjenengane. Jer kapitayan Katolik ora amung kandhek ana ing pangerten wae, apa meneh kandhek ing pangerten cacahe Allah kang telu, ananging luwih-luwih dumunung ana rasa, ati lan jiwane. Jroning rasa ati dumunung urip karohanane manungsa. Marang para murid Gusti Yesus sing waosan dina iki medhar kekeran bab Allah Triniji Suci. Cetha ing wedharan jejer telung pribadi Allah Triniji Suci iki, Allah Yang Rama kang saka panjenengane Gusti Yesus rawuh, Allah Yang Putra ya Gusti Yesus Sang Sabda kang nebus dosa manungsa, sarta Allah Yang Roh Suci kang bakal rawuh sapungkure Gusti Yesus saperlu momong lan nuntun para pendherek dalem Gusti sakwise pisah karo Gusti Yesus. Waosan dina iki nggambarake relasi Allah Triniji Suci kang banget indah lan jeru. Relasi tresna asih kang ngawahake karaharjan lan kaslametaning manungsa. Sepisan ana swasana kentheling geguyuban jroning jejer Triniji Suci kang nyawiji. Allah Yang Rama asrah percaya marang Allah Yang Putra, Allah Yang Putra tuhu ing dawuh Allah Yang Rama, sarta Allah Yang Roh Suci kang mituhu kersaning Allah Yang Putra. Kapindho ana dumduman ayan utawa peran kang cetha. Allah Yang Rama nyipta lan ngreksa kabeh kang tumitah. Allah Yang Putra mbalekake sarta nyelametake titah kang ketriwal menyang panyawiji Allah. Allah Yang Roh Suci kang madangi, nyadarake, nuntun, manjurung manungsa lumaku tumuju Allah Yang Rama. Malah kepara Allah Yang Roh Suci terus ngasah gegulang ati, pikiran sarta jiwane para pendherek dalem Gusti saengga kapitayane tansaya suwe, tansaya diwasa. Para setresna PLM kinasih, agama Katolik kebak ing tandha kang ngelingake sarta ngrawuhake Allah Triniji Suci. Saben-saben sembayang kawiwiti lan kapungkasi nganggo tandha pamentangan. Tegese saben gawe tandha pamentangan utawa tandha salib, awake dhewe kaelekake mringsih tresna dalam Allah Triniji Suci marang umat manungsa sarta katimbali kanggo ngrawuhake katresnan dalem Allah Triniji Suci mau. Tansaya akeh gawe tandha salib utawa tandha pamentangan, kudune awake dhewe para pendherek dalem Gusti tansaya mimbuh-mimbuh ing tresna, tansaya ngemperi Allah Maha Tresna. Sawijining tindak ngina Gusti Allah Triniji Suci rikala gawe tandha salib amung kandhek ing lambe, apa meneh kapigunakake kanggo laku duraka Durjana kang mitunani pepadha. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, Allah satunggal tigang pribadi. Kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran Sang Hyang Triniji Suci, sang gegambaraning kasampurnaning tresna asih dalem dumateng titah sedaya mliginipun umat manungsa. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mlebu samenika sarta saklami-laminipun.